awake gedhe lah omah dhewe sing tiba. Saiki nggak kecetit jan. Tenan ya kecetit. Ototmu lemah ngono kuwi apa to? Apa cinta? Hah? Iki kok ngajake bloyongan delono. Eh? Piye? Ini Bayi. resti 5. Lekar loro. Gong. Dadi iki mang panen. Kowe ngasak ora jek? Ning jaba ning jaba delok. Wangi-wangi ini kok. Ngewangi apa? Aku iki Wes kuwi. anu Ngapa? rang balik nah. Kowe bagian apa nggih? Ya loro. Rewang. Kongkonan. Asisten. Nggo apa wintek lho kok Andi. guguan gawane wis entek. Masa asisten? Tekono kuwi. Tuku apa ya? Yo akeh kok. Yo es anu. Tapi- Ya wis gawane loro. Tapi laporan keuangan Loro. anu ya iki kae. loro adan sak Apa ini? bulan langsung duwe. Langsung ya? Duwe langsung. Jadi laporan keuangan Wes sesuai di Apa? iya sesuai. sesuai. Sesuai langsung dibalekno ki guys iso. Dikek kresek dikek. Ora tak opain kabeh. Kena sidak inspeksi. Ayo. Kapok wong nek kena tipikor. Pikor. Terus tipikor iki nagihi. Ya iya iya. Ya. Langsung gak wani pirang dino gak wani moro. Oh iya. Kok suwi, nyapa Jek kok terus ngilang Jek? Jajal pertanyakan. Kene iki aja. Heh? Lah kok ndelok baju kene to. Aku cek tinggal anu kok. Kok pendidikan ngono lho. Dadine Pendidikan, ya. persepsine wong beda-beda ya dia. Pendidikan cek, pendidikan kok. Lah pendidikan Antar di Antartika. Lah jadi budak kutub apa piye kene Iya, kok? aku iki. Apa jadi paus? Dadi paus dadi budak kutub. Hibernasi no ya. Ruang kutub iki warnane apa? Berang itu warnanya apa? Piro? Oh iya. Nek paus pembunuh. Ya kita meh kesurupan apa? Urung-urung. Hei, nggih. Iki sering-seringan dijak wong, Bang. Bahaya nek ngene iki wedi nek kesurupan tenan, Bang. Urung waya kesurupan wis kesurupan. Kopi Nah, iki iya. pong. Hah? Diombe yo. Udah. Urung waya kesurupan barang. Ki hasilnya piro kira-kira iki? Sampan yo luwe. Luwih iya. Tanya apa gak bosong nang omah. PP ning ndi ora sedeng nek ning Widek iki. Yo ora kabeh teman PP nang kandel. Nek ning Widek kan malah Iki iso digrogoti ora kepi. Tikus. kesemangan ya tikus. yo gak lah. Tikus makanan angkah ya. Tikus Oke. mangan terus saiki. Maksudnya karo berapa masa gak gelem. Iki ngadeg resek. Iso. Iso Jek. Ala akeh gak Jek? Gak bisa. Ya iso. Iku ngumpulno kuwi kok kuwi. Ya iki ngasak iki protolan Masak langsung badhe kotor wis wae, Jek to. uga mulai. Cik matuk umat. Juga sampah sih. Juga sampah sih. Kok iso? Iya juga sampah. Oh, lah itu gak ada nyawuk saiki. Ngono. Tapi Blambang masa tidak mengalami kenaikan, Pong? Kenaikan beranjak sedikit-sedikit. Cek, Bro. Tadi misal mbok live no dodol itu piro? Tak nek neng. Jadi nek nawon takok ning live Caca wi ben iso jawab. Lah, ngono lho, kok. Ada. Oh nek YouTube kok. Ah. Tumbung ke Slawi paling. Wong nek anu ki gladra ditakoni lho. Ditakoki malah jawabe apa? 400. Biase wong 400 sire. Iki tenanan nek pas kene wong takok, wong kuwi ra eneng. Jadi ya bingung to. Ya aku sapal. Mosok kowe takok to. Takok tok. Mosok malih. Ya tapi yo iki lho. Mungkin karena iki yo. Apa ya? Oh pas kuwi tanggal tuwek, saiki tanggal 6, Bong. Kita tanggal 2 lho. Karena gak godheke dhewe. Karena nggo wong liya ta mesti nukokno wong. Dadi muga-muga penonton kok nek misalnya di pas live ngono kae muga-muga akeh penonton sing lagi seneng wong liya apa? Lagi seneng cewek ngono to. Dadi nek lagi seneng cewek kan nukokno apa? Tapi gak ngentekno ki nek. Gak ngentekno. Oh, itu paling piro. Yo ning TikTok. Ya offline barang. dhewe offline. Offline wong-wong. Offline. Muji mungkin pengen nukokno Dik neh. Wong wis bar nukokno wong-wong masuk aku live nang ku kon nukokno wong neh. Ya, berarti- Kesel sih nukokno. Mujek pengen nukokno. Lah Masa mau cek jangan nganter ning Galsri nyolot ke mobil. wis arep nyolot. Redek wonge. Aku tak omong iki Basuki bar mulih ngarit ya ngono. Aku dengi ngene iki bisa mau iso. Bang anu antar tanggal iki lah. Moga-moga Basuki moga-moga kiwa Basuki ya. Cok ya. Ana wong mantu kok kayak gitu. Ya masuk iki sapa? Bojone lah. Oh balik Tapi neh. kenek Ya mulai iki suruh Basuki mesti. Tapi Berarti bertemu di balik karo sini. bojone neh ya. Bertemu di sini. balik asli balik.
Ya awor neh ketok jarine kancaku sing omahe tanggane kono. Ya ngono iki didoakan Yo semoga malah apik. kesalahpahaman sing kemarin kuwi ta Sriwi muga-muga terselesaikan dadi kumpul meh jenenge wis duwe anak-anak. Ujuk tenanan. Ujuk tenanan. Ora perlu. Bukan kalau yang dia ini kan memang urung enak proses dan sebagainya ta, Bang. Cuma cara anu lagi dimoi yang edok sing lanang makane mulai nggandu. Ayo ning Nganjuk, Teh. Sawan. Bos apa? Delok obat wae gak sepen tuku obat. Nek nganjuk wae lah sak wayah-wayah kan. Ya. Yo, aku ambek delok-delok sisan aku tak tuku persiapan MT3. Ayo persiapan. Cek. Ngene tuku iki. Karena pertanyaan, ada pertanyaan. Nang tuku iki beda. Apa? Beda cek. Lha iki lho kopi buka to. Ora sik nang ndi tuku. Ben Mbak Las. Arep nukono lho. Ya ora aku ki teko perkan aku roh gambare kuwi. Itu Jek, maksudku piye? Gambare kuwi lho. Lho gambar ki ora enek mereke lho, Jek. Ya ora berarti iki gone temon. Kadang coklat. Tapi kan anu kok aku cek. Kok Kan ben apa? aku ni. Ya kok takok kuwi tok. Bengi lab ning Mahkot aja wae. Ya. Apa wis lab kok tutup. Ono. Ujiono. Hibernasi. Apa? Iku kucing lab raji. Kok iso hibernasi nyapa to, Cek? Yo. Yo kan kok aku kecek ngantuk kok anu. Mun anu yo keren. Ini lah, tapi wis gak mbayun ta, Bang. Mari ya. Ya nemat panas. Gede nemat. Iki yang tak ton luwih pra ya nek renek sampan modar. Kalah. Ya kalau untul-untulnya kayak gaya nyucuk ya ngono kayak. Iki. Kok apa Cek? Jadi hari gue Jedek Sniper, jedek kok kene. Bengi. Itu mah Apa didudoy kon bilang kok umpake sing pondok ngono. Ben hapus. turu. Nek preng apa sih mesti ning kono. Angel. Kuwi apa ora ta sing iki? Enak. But sing Ya anak wis nom. sing lho Jek kan blekok karo kontol beda. Masa beda? Beda. Nek kontol sing Apa pempek kan? kae. Bedil lah. Gulune dawa-dawa. Sniperku gak tako. Lah nek iki blekok. Apa mati nek mbok Linteng. blinteng. Iki blekoke. Mbok blek mbok bleki no Cek. Masa piye Cek? Piye nek mung nang. Tapi iki gak iso iki jet kan blis. Kalah kan. Blis nang ndi ketok-ketok. Jadi nganu, ngene kok ngene terus ngene nyapu. Ben sontek bedil kayak apa toh? Wis aja meredat to kekuatane berarti. Sontek Gak obat iki penenang. kok obah terus ngono. Nyapu. Yo ora ro aku teko aku tuh dokter tuh ngono kok teko aku. Manoke gak tenang-tenang. Kene loro ambil tak obah kok iso malah teko rono. Lah nyapa gak obatno to Cek? Obat ae sapa kene golek priangan kok. Enggak kowe kuwi lho, ambeven tuku obat nang nggone apotek wis. Wis tuku. Engko nek ketok lara lagi taku. Kuwi berarti wong mendung ngono. Ngono Ya lebih baik mencegah daripada mengobati. Kudune kan ngono. Ketok krasa panas, silitmu ndang tuku kuwi. Ambeven. Piro paling sampai 50 to, Cek? Kene. Ha iya. Ngono kuwi kok iso. Iso ya. Wis nang ngajuk terserah kapan aku ambek kenceng obat. besok. Besok ya sesuk apa ngebengi ya? Kok bengi ya? Lah pikirane uteke ngeslong iki nek bengi. Bang kamu cethit lho kecethit jian. Nek bengi kudune tukune ning gone Roni Ya Nurpait. lho, kon Roni Roni mie ayam lah nih. malah Roni penyetan. Roni penyetan dek ngenani. Nang kono arep pengen delok untuk persiapan MMT3. Aku teh obatku cek akeh jan tapi karek paling arek 50 mili, 50 mili ngono tok kurang. Jadi kudune yo Ya wis kuning bro mari. yo urung yo wis isi. Paling nek panase ter terus paling yo gak 3 mingguan paling. Ayo kok Alah wingko Nek ter terus yo. Rata angger awal September yo wis. gak sampai paling. Karena dia telung. iki ngene Pak Mugung, Bud. Lah wis entek di apa to dol kayak Oh, wis bar panen. Kok enggak dadan montar. Jadi motor. Bentar motor cek apa to, Cok? Oh, gua sasak ya toh. Cek ayo cek gawe video cek. Iya ta iya. Poh petani Berapa menit, Brambang Bra? kesurupan urat graya. 10. Kowe kayak ulat pisan aja. Lah Cek, koyo dek wingi ning Glembang lho, Dek. Bang,
Murah, loget. Kok tak ada sak. Kaya ulah dumuk. Dari kok tak lebokno sak. Wes ngono terima kasih sudah menonton vlogku ki mumpung Cik Yamin wis arep maghrib dan kas. Terima kasih semuanya. Sehat-sehat selalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wes kula pira